Halo rek, mangan nang kene ku aku kaget. 7 sayuran termasuk 2 nasi pilihan serta 3 sambel cuman 8.000 tok loh. Mbak, ini berapa? Tadi 7 sayur, 3 sambel, nasi putih biasa sama nasi empok. 8.000 aja Kak. 8.000? Iya. Ini boleh nambah lagi? Boleh, asalkan piringnya sama. Wih, 8.000 tok. Kalau tendek kene ratingnya konsisten sempurna dari ribuan orang sing wis tau mangan dek kene rek. Ojo kaget panggone sejembar iki konsepnya ala Jawa ini rindang pol dek bawah peponan. Konsepnya dek kene ku prasmanan rek, aneka lauk pauke mulai dari 3.000 tok murah meriah. Pilihane wake ono sing pedes sampai gak pedes gawe arek cilik. Dan nang kene jangan iki lho nyuwenengno sambele ono telu. Segone yo njupuk dhewe, pilihan ono sego biasa karo sego empok. Pokoke mangan dek kene ku mbok ati tok iki lho daftar regane dan ketentuane. Panggone iki recommended gawe ngajak keluarga besarmu serta koncomu sing doyan mangan akeh. Khusus kaum wanita lek mulai makan teko kene oleh njupuk sayur gratis. Khusus wanita kayak sayur gratis. Lo temen dah? Oh temen mas. Tapi khusus wanita ya? Khusus wanita. Warung tani tau ngapus yuk mas. Oke. Makmur mas, makan murah. Oke, ini gratis berarti ya? Gratis. Asli nyoto sih warung makan iki gak murah gak ore. Mari ngono ono aneka gorengan sing anget wajib kalian coba. Saking apike panggone wong lek ndek kene mesti padha foto-foto ngene rek. Dadi warung makan iki konsepnya memang sederhana, joglo, asri koyo ngene nyuwaman wis. Dilengkapi pisan karo live musik awakmu iso nyumbang lagu ning wongi. Pokoke mangan murah ndek kene dijamin bakalan betah suwe rek. Soale memang bener-bener panggone nyuwaman dilengkapi karo musola. Lah lek sing 8.000 konsepnya prasmanan iku jenenge warung tani siji. Lah lek awakmu pengen langsung paketan ndek warung tani 2. Panggon mangan iki dadi satu wilayah. Dadi bebas engko tentukno dhewe konsepe awakmu pengen sing prasmanan utawa sing menu paketan. Salute maneh panggon sejembar iki iso digawe melayani berbagai macam acara. Langsung mampir mrene sih tak sarano. Lah lek sing ndek warung tani 2 iki menune iku paketan. Dadi awakmu tinggal pilih. Konsep bangunane padha jogloan koyo ngene. Kanan kiri depan belakang dikelilingi karo peponan sing rindang ono leseane wis rek. Karena aku mrene rame-rame bareng koncoku sing menu paketan ya pesen wakeh. Tapi tetep sing menu prasmanan 8.000 iki aku njupuk sakmene akeh dan iki lauke gorong termasuk lho yo. Lauke diitung dhewe hargane rek. Sayur pitu termasuk telung sambel 8.000 murah nyenengno sih. Sing menu paketan aku pesen udang mentes merah, sop iga pakai tema 2, isiane ono tongkol, nasi goreng hitam, aneka ikan laut bakar rempah kuning. Dan aku cuwoco karo sop igane mereka iku nikmat ngono lho, empuk rek. Apa maneh sego goreng iki porsi jumbo. Gak ketinggalan cuwi misome sakmene akeh cuman 18.000 tok. Mine enak, kenyel, gurih. Gawe ombeane nang kene aku tuku es degan jeruk, es teler, wedang jahe lemon karo milkshake cokoreo. Es telere sakmene akeh isiane beragam cuman 15.000. Nah, panggon iki jenenge Warung Tani. Pokoke lek ndek Malang wajib banget mampir mrene rek ndek Warung Tani langsung Google Mapo. Ndek wilayah Jalan TPST Jetak Lor Mulyo Agung Kecamatan Dau Malang. Panggon mangan rumahan sing bener-bener murah, konsepe prasmanan cuman mulai 8.000 tok awakmu iso njupuk bebas sak karepmu. Wis gak usah suwen langsung gaskan rene.